Yes, seneng. Wes lur, saya ketemu neh ning aku. Iki isi pate edukasi ya lur ya. Lek enek lara ya aja diguyu, lek enek lucu ya ora ana ngono. Engko aja nemen-nemen. Lek nemen-nemen malah engko totot-totan. Lur, wes aja lali. Subscribe ya. Lemes nah ini nesu pire pak haji yes perawan ayu yang pengen kintil ini sik-sik mindo gelom ini ini wongi ini pokoknya orang nemen-nemen pokok orang nemen-nemen apa ya ini ceritanya pijit kok orang nemen apa ya kerasa yes lolor ya nemen gue ngejak gelom. Iki jenenge Mas Ahmad Mas Rukin. Omeh kali dawir cedeke Gus Bahar iki. Gus Bahar YouTuber lho tanggamu. Nah, itu tanggamu Gus, Gus Bahar. Mas Bahar YouTuber lho tanggamu lho. Sopire Pak Haji Mohtahram. Iki ngono winginane panca-pancalan lho. Hijau ini kok panjang-panjang. Ini pelemasan kayak kiropraktik kayak gini. Caranya ini tik. Ini edukasi lor-lor. Mindu iki. Nalune kapan, Bu? Karo. Jenenge kloror, kerjaane sopir iki penuh resiko. Ini sopir bodone ya wong ayu. Sopir-sopiran. Sopir-sopiran. Iki. Itu sopir pengalaman, sopir-sopiran. Jadi kapan kayak nyampe ngejak hilik rutuk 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 nah iki wes wes iki iwet iki wesan iki setengah urat gawe kiropraktik lur ya. Dikletek ngantek kletek. Gawe kiropraktik ya. Yes. Tak dudul engko kiropraktik. Enak kabeh. Wes iki mulai wiwit wes angel iki wis cekel bangkekane iki wes angel meneng lepas angel
Enak. Wes lo, enak. Wes lo, edukasi penak. Sing pengen dadakan yo kena. Wes. Iki ngeramekne, nggih ngeramekne edukasi, ngeramekne konten ya lur ya. Enak lur. Enak wes. Iki Prawan Ayu Rondo Ayu sing pengen gendel ning buriku iki. Mas Ahmad Mas Rukin iki wes ganteng lek wong e. Wah, jenggote jen tenang. Lek jenggote ngangeni. Sekali kena jenggote wis tenan wis kintil-kintil wis piye lagi Facebook-e jenenge Ahmad Mas Rukin oleh Rondo Ayu Prawan Ayu sing pengen kenalan. Wis ngono ae ketemu neh iki bar salat zuhur arep mapan dhisik. Leren. Oke. Aja lali, tetep pantau channelku.